Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda ala dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal munafikun wa kafa billahi syahida. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Saguing para alim, para ulama alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah taala. Al-Mukarram panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Sobirin ingkang tansah kita sedaya cadhong barokah ilmu nafinipun. Al-Mukarram panjenenganipun Bapak Kyai Mustain ingkang tansah kawula khidmahi. Panjenenganipun Bapak Kyai Habib Mustafa ingkang tansah kawula mulyakaken. Lan sedaya para alim, para kiai ingkang boten kawula sebat asma karimipun, nyuwun pangapunten keranten teng mriki radi kathah tiyang alim. Senajana boten kasebut, insyaallah sedaya dipun mulyakaken dening Allah taala. Panjenenganipun Bapak Haji Samtilar selaku Kepala Desa Sikayu ingkang tansah kawula hormati, lan sedaya perangkatipun tambah imanipun lewat gending-gending iringanipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu, para rawuh sedaya ingkang kawula hormati, saderengipun sesarengan kita syukur ingkang ageng dhateng Allah taala ingkang sampun kathah maringi kenikmatan, kekuatan, keniatan ingkang mantep. Wis iman niate mantep, nyatane udane tetep, mangkat berarti niate mugi kacurahaken kalimpahaken dhateng Nabi Akbar Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanthi lantaran sholawat minangka tanda mahabbah, mugi kula panjenengan kagolong umatipun. Allahumma amin. Bapak Ibu sedaya ingkang kawula hormati, acara menika acara sing biasanipun rutin saben malam Ahad pon. Mulane nyuwun pangapunten keranten biasane malam Ahad pon saking grup janengan yanu pun biasa ngiringi nek malam Ahad pon ngiringi ya tur kok balike ya tanpa iringan. Mulane nggih. Mungkin sami-sami wangsule tanpa iringan. Muga-muga mawon kanthi dipun iringi ikhlas. Kenapa? Saya para rawuh ingkang kawula hormati, salajengipun ingkang penting banget saking kepengurusan PCNU Kabupaten Kebumen dinten Enjang Ahad badhe ngawontenaken pelatihan kader takmir masjid musola
sekecamatan Buayan nanging boten dipun aturi hadir sedaya keranten tempatipun ingkang boten memadai pramila sekecamatan Buayan dipun pundhut anamung perwakilan sedesa gangsal sedesa 5 ning kula usul Pak maring kecamatan Mergasi Kayu desane Ambat angger dijot 5 tok kuwe ora rata. Lah usule kula ditampak uli tambah ning tambahe 3. Jadi 8 jatahe. Mila kula suwun sepindah sing dipun wajibaken saking kepengurusan masjid iku wajib hukume merganang si kayu masjid 5 dari ane tulis sedesa paling loro 3 wis katut kabeh anggar kejot 5 tapi manggone nang gedung pertemuan haji Buayan atau gedung IBRI kecamatan Buayan rika apale kue lor lange nujung wetan dalan. Jadi sedesa kaula pendet kerono saking ranting NU pengurus ranting NU dipun wajibaken mila tejiot sing 5 kan seluruh masjid 5 si kayu nggih tak pendet 5 keranten kopek urungan masjid tak pendet 1 niku Pak Salim sing wingi sabu tapi dereng kula temoni nyuwun pangapunten. Jadi ya niku Pak Salim wingi sabu ning dereng kula temoni. Jadi tak pendet setiap duku setunggal. Jadi mek 6. Jadi 6 terus ditambah kula selaku ranting NU karena wajib dipun tambah saking kepengurusan Lasibnu. Jadi men 8. Nyuwun pangapunten keranten teng mriku dipun suwuni cara bahasane kowe ingana kowe urusane duit dipun suwuni danane sing melu niku 100.000 per peserta 100.000 per peserta iki genah ora Kang? Mbok anu nyong kada dapat kok wis kesel 100.000 per peserta. Jadi kawula nyuwun keikhlasanipun, nyuwun bantuanipun. Monggo setiap masjid ngedalaken infakipun piyambak-piyambak nggo nyangoni wakile. Paham nggih? Pamane karang amal ngetokna duit 100.000 nggo nyangoni sing mangkat. Maksudnya nggo daftar teng mriku. Nggo napa administrasi carane rika. Merga ngenjang menika nampi sertifikat. Jadi sertifikat pelatihan kader takmir masjid musola. Jadi ngenjang sewise rampung ya nek boten langsung gilet seminggu paling boten niku dipun paringi sertifikat. Maten ben mandang ketone gaul carane kan nulis sertifikat kan gaul resmi semangat cara kene yo li hadiah lah. Lajeng saking NU ngenjang namung dipun rencana maringi ngarang tuku udude lah yang pokoknya itu sempurna dalam udut
tenor kan mandan ya kurang gaul lah itu. Kok menawane udah sempurna. Jadi men sending emang kanaring kas masjid atau musolane panjenengan monggo dipun suwuni 1.000 nggo makili kenapa diparingaken maring sing makili mangkat tujuane nggo administrasi dan sararikane sandingane jenengan apalah itu ya snack bangsane ya anak anu jam 12 biasanya butuh iso malah itu gue penting banget sararikane jadi saben kumpul wong nek ora kaibane cepet bubar jarek banget. Bapak Ibu sedaya ingkang kawula hormati, sampun menika paham nggih? Meniki sing dereng hadir ketinggalipun saking Karang Reja. Nggih monggo niku pakasiran nggih enten tulung disampaikaken monggo ngenjang dateng kepengurusan takmir monggo sinten sing ajeng mangkat jenengan musyawarah. Nggih kula serahaken dhateng panjenengan mawon sing mangkat jelas sih. Daripada kula mriku kan kesuwen. Bapak Ibu sedaya ingkang kawula hormati, niku mbok ngesuk bojone ana sing kon mangkat yo. Rika aja kaget, anu garap ngendi Pak, ora saya ditakoni sing kakean pernah lah. Kayane tujuane genabag bagus. Ora arep maring pasar kewarasan ora. Mbok ndane arep kewarasan. Salajengipun nyuwun pangapunten saking kalender ranting NU Sikayu menika mbok wonten sing dereng gadah kadang wingi keselesep kadang wingi ditawani ya mandan iya mandan ora barang ngerti batire duwe pada pengin ya menika tesih seniki wonten nika tang pengurus Ngasisnu dan Khairul Anwar mangke nek jenengan dereng gadah tapi butuh monggo mendhet mawon teng mriku kasih wonten. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, jame sampun arep pas banget. Jadi monggo kegiatan apapun kula panjenengan sareng-sareng sengkuyung ben keton kompak. Ngaten nggih. Syukur pisan pengajiane rutin saben malam. Ahad pun ngendang gawe terus terus. Nikayane ya megang wong lho. Ya muga-muga mawon lah. Jadi sing siki mangkat ngaji kerono golek ngaji rasane kurang malam Ahad pon ngesuk mangkat Allahumma amin. Jika anak ngaji rasanya kurang apa lebih jane Kang? Kurang ya. Apa ada kelempian? Ya muga-muga rasanya kurang jadi gelem mangkat. Jadi monggo lah pesan saking kepengurusan NU ngapa-ngapa nggak kompak tuling kepenak. Kulo ora patia cocok kadi ana wong alasan sing penting meneng. Wong ora patia cocok Kang. Kadang-kadang wong anu awesen sing meneng bae. Ya mandani wes. Sing ora luwes maning ana apa-apa wong anu bareng aweh ya ora, bareng asok ya ora, ditarik ya no, wong anu bareng men wong ora cocok sama iku. Yen jeroan ora krungu yo. Krungu ora yo. Ngomong apa nek ora kenal dari jero. Ora kenal
mana aja dadi wong sing meneng bae derek ditarik ya emoh kon urun ya emoh kon mangkat ya emoh yo garap dadi wong men ana sing iku para wong kana sering nang moh bae yo boten kaya matur panjang lebar mugi-mugi kang kula aturaken saged manfaat Allahumma amin ya rabbal alamin. Monggo mangke saurunge ngaji men donga bareng karo Pak Kiai men muga-muga udane terang. Tapi monggo ada siji. Saking kula semanten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.